Quran niki kan 300 juz. Niku nek maca adik-adik sing khatam nggih. Maca Quran deg-degane mandeke iku sing temane pun tema sae. Aja tema sing boten sae. Luwih sae. Mandek maca Quran aja ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Neraka. Aja mandek tok kono. Dekno ashabul jannah hum fiha khalidun. Aja mandek sing nerangno perkara awon. Sebab niku penting lan niku fatal salah. Sebab derajate wong ahli Quran ting hadis niku dugi deg-degane niku. Jenengan tuh derajat ahli Quran niku derajate mandeke. Mandeke teng pundi? Mandeke nerangno wong mukmin sae. Mandeke nerangno napa niku misalipun nerangno tiang-tiang ingkang ikhlas sae. Tapi ojo mojo Quran deg-degane mengenai tema-tema sing boten sae. Saestu nggih niku makruh. Wah niki cuma ngeten niki sing sakit mandek tepat niku tiyang sing paham isine Quran. Nek boten paham, boten ngertos. Kecuali nek ketara siji khairul bariyah, siji syarul bariyah. Ini kan ketara, sak surat pendek. Elek-eleke makhluk syarul bariyah. Apik-apike makhluk khairul bariyah. Ini kok jelas. Sak surat pendek. Tapi ini surat sing dawa, niku kan panjang niku. Endi tema sing apik, endi tema sing awon. Maksudnya nerangno perkara awon, napa nerangno perkara sae. Niku jenengan kula nek maca Quran mandeka sing ninggone perkara sing sae. Sebab niku derajate wong ahli Quran. Niku adab Quran, maca Quran sing nomor kalih.